Timbalan padinan Panglimbang 5 menit dina Senin Wage tanggal 12 Januari tahun 2026 kapethik saka Injil Markus bab 1 ayat 14 tekan ayat 20. Tembung timbalan asring kagayutake karo sawijining cara urip tartamtu jroning paguyuban para pendherek dalem Gusti. Urip dadi biarawan biarawati sarta dadi imam. Mula ana sing jenenge Minggu Timbalan utawa Brayat Timbalan. Panemu iki ora kleru, jer panemu iki kepingin ngrembug lan menehi kawigaten sacara mligi bab urip kang kaya mengkono mau. Panemu iki asring ndadekake para pendherek dalem Gusti ora sadar menawa dheweke uga tinimbalan Gusti nadyan ora dadi pastur, bruder utawa suster. Sebab timbalan dalem Gusti mono dumadi marang sapa wae kang nyawiji karo pasamuan dalem kanggo tumindak lan tandang gawe apa wae selaras karo karsa dalem Gusti. Waosan dina iki critakake Gusti Yesus kang nimbali para murid. Prastawa iki bisa kadadekake pancadan lan penget bab timbalan umum Gusti Yesus iku. Kacaritakake Gusti Yesus nimbali Simon, Andreas, Yakobus lan Yohanes kang lagi padha makarya golek iwak ing gisiing segara Galilea. Wong-wong mau tanpa swala nuhuni timbalan dalem lan nderek panjenengani. Telung perkara bisa kadudut minangka piwulang. Sepisan Gusti Yesus nimbali para pendherek dalem jroning urip padinan. Papan panggawean lan pasrawungan para murid nuduhake menawa wong-wong mau tinimbalan jroning urip padinan. Kang kabutuhake ing kene yaiku sikap tanggap lan waskita mring Gusti kang rawuh jroning prastawa padinan. Kapindho, Gusti Yesus nimbali para murid kanggo cawe-cawe karya dalem. Gusti Yesus nimbali para murid jroning wengku nindakake ayan martakake kabar kabungahan. Kabar kabungahan mau munjer ana karya kaslametan. Mula para murid tinimbalan kanggo cawe-cawe mring karya kaslametan dalem Gusti. Karya kaslametan dalem Gusti mau lagi kababar sakwise para murid nyawiji jroning pepantan dalem Gusti. Jroning pepantan ing kalodhangan apa wae, Gusti Yesus nuduhake kepriye para murid mau cawe-cawe mring karya kaslametan dalem. Umpamane parintah dalem Gusti supaya para murid padha apura ing apuran. Katelu, Gusti Yesus nimbali kanggo maguyub selaras karsa dalem Gusti. Jroning maguyub bareng para pendherek dalem Gusti liyane ing wengku Sri Yesus Sang Guru, pendherek dalem Gusti padha lung tinulung mong ingemong lan patembayatan kanggo nindakake dawuh-dawuh dalem sarta mikukuh lan gawe tansaya jroning kapitayan marang Gusti Yesus Sang Guru lan Gusti. Cetane jroning paguyuban pendherek dalem Gusti luwih gampang kaengon kaarahake sarta golek paneguh. Para tresna pelem kinasih wigati kanggo kalelimbang sarta kaenepake ing ati menawa timbalan dalem Gusti Yesus dumadi ing prastawa padinan. Mula prayoga saben tangi turu ing wayah esuk timbalan dalem mau kasadari banjur kalakoni ing sadawaring dina kang bakal padha katapaki. Kanthi mengkono jroning tandang gawe apa wae ing endi wae lan patembayatan karo sapa wae, para pendherek dalem Gusti tinimbalan ngayati dawuh lan piwulang dalem Gusti. Para pendherek dalem Gusti tinimbalan kanggo padha tresna tinresnan, apura ing apuran, migatekake wong miskin kesrakat, tetulung wong kang butuhake pitulungan lan sak piturute. Suami sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula muji nuwun awit timbalan dalem dinten menika. Mugi kawula tansah sadar mring timbalan dalem ingkang dumados sak dinten-dinten saengga kawula boten nyimpang saking parekon sarta piwulang dalem. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.